Betul. Suasana di terminal lama lanjut guys. Guys, malam minggu iki golek putu sing enak ning terminal lama Nganjuk guys, di Bakule. Bakule. Putu kelepon cenil. Bakule jenenge ya Mbah Putu. Mbahe Putu. Guys, iki kono arah alun-alun. Suasana Nganjuk iki pas bengi iki, guys. Iki jam 09.00 punjul. Kono arah ayani Pasar Wage. Iki delok Malioboro ala Nganjuk, guys. Sing kene lampune tapi durung mekan iki. Engko arepe rono ngidul kae golek lampu sing mekan, guys. Oke. Enak iki suasanane. Nganjuk nyawiji rasa Malioboro, guys. Iki pertokoan-pertokoan. Pertokoane dinas per si
guys. Nek Jogja kan bola-bola bulat, guys. Iki nganjuk iki sine tuku loro ngene iki, guys. Tuku loro. Sing di gawe apa simbol, guys. Jenenge simbol iki, simbole Malioboro rasa nganjuknya wiji. Simbole iki, guys, tuku dua, guys. Kok akeh kalih tuku, guys. Malioboro rasa nganjuk. Guys, nganjuk rasa Malioboro, guys. Oh guys, rame guys, rasa Malioboro guys. Guys, wes gak satu-satu nang Jogja, guys. Ki nganjuk wes rasa Malioboro, guys, saiki, guys. Duo bo, guys, iki, guys. Lampune sing nyala. Koyoke sak kilo. Iki jek enek pagere, iki tamane gorong dibuka, guys. Nek wes dibuka gembabyor. Suasana guys, lanjut jalan-jalan guys, malam minggu kopdar jalan-jalan wes gak ada-ada nyang Jogja wes nyang jalan Ayani nganjuk guys, wes rasane rasa Malioboro. Kari ngenteni bakul ya guys. Piknik guys, kalau nggak gue panganan kalau ini ya guys. Piknik. Situasi nganjuk jam 10 malam guys, jalan Ayani kondisi ramai, ini banyak yang nongkrong di malam ini. Ya, soalnya ini sekarang rasanya kayak di Malioboro guys. Ini seputaran 1 kilo ada lampunya yang menghiasi trotoar. Ini guys rame banget guys, ini banyak yang nongkrong-nongkrong guys. Jam 11 sih rame guys. Iki nganjuk malam minggu. Los. Jane nganjuk. Ya, yuk ya. Malam minggu di nganjuk jalan Ayani ala Malioboro guys ya. Monggo yang belum pernah kesini segera diagendakan guys. Bo
kong lagi ngehit.
sebrek sebrek lonceng ben gak ketinggalan video kuliah nih. Suwun jolur dulur.